wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa radiya anhu, amin. Ini fayahrumu taqdimuha ala waqtiha wa ta'khiruha anhu li ghairi uzrin. Niki nggih wingi nggih. Dados haram salat 5 waktu nih kan nggih, salat 5 waktu niku kan wonten masanya masing-masing, ada waktunya masing-masing. Kene jero. Ya. Ana waktune masing-masing. Lah iku gak oleh dhisikno, ora oleh ngerekno. Ya kudune sesuai dengan waktunya yang sudah ditentukan. Nek ora ana uzur, tapi nek ana uzur contone kaya napa jamak takdim utawa jamak takhir kados ngoten niku nggih mboten napa-napa. Nah niki fa in tara amangka lamun ya teko dadi anyar teko. Ketekanan maniun apa perkara kang nyegah kahaidin, contone kaya haid. Contone kaya haid ba'da ma sabadane mongso ba'da ma sabadane perkara madha kang ya kang sampun kelewat apa ma min waqtiha saking waktune salat ma ing perkara ya sa'uha kang ya sa'u kang ya yang engkang muat engkang cukup ya apa maha ing salat wa tuhraha lan ing sucine napa jenenge tuhraha lan ing sesucine wong sesucine niku mau apa jenenge maya sauha sesucine salat ya, salat maksudnya suci sadurunge salat ya. Linahwi salisen keduwe padane wong kang salisul bol niku napa? Wong sing beser. Maka lazimahu mongko wajib hu ing wong qada uha apa ngodok salate. Ngodok salat. Dadi misal kados ngeten ya. Nek ya misal ikan waktu kan sudah waktu sholat sudah ada waktunya masing-masing gitu. Lah iku waktune kan rodok longgar. Waktune kan rodok longgar. Misal waktu zuhur antara jam 12 pol jam 3. Nggih. Jadi iki sampean sholat pokoknya masih dalam waktu iku mau niki masih boleh. Ya, masih dalam waktu sholat, waktu iku mau antara jam 1 sampai jam 3 niku boleh. Lah ternyata sampean nggih misalkan ya, jam 1 durung nglakoni salat zuhur. Jam 1 belum nglakoni salat zuhur, terus badhe niku ketekanan haid utawa ketekanan sesuatu sing mencegah napa diperbolehkannya salat. Contohnya kayak haid utawa nifas nggih, utawa napa edan misalkan. Padahal masih sudah ada waktu sing kelewat iku mau cukup gawe sampean nglakoni salat. Maka bagaimana? Maka kok ngene iki sampean ya wis goro-goro ketekanan niku mboten nangsal salat pada saat itu, tapi besok qada. Paham mboten? Iku tapi besok kok qada. Ya. Iku nek waktune yang sudah lewat itu cukup gawe salat iku wau. Kanggo wong normal waktune cukup gawe salat tok nggih. Misal kok salat tok niku mau 4 menit atau 5 menit misalkan, ya jam 12 plus 5 menit niku ya. Terus bariku misal kok jam 12 plus 1 menit, ini kan belum cukup nggih waktu salat, maka ya mboten wajib qada. Paham? Lah iku nek mboten tiyang sing qadus salisil baul, wong sing daimul hadas, langgeng hadase. Ya. Nah, wong sing langgeng hadase nanti waktune niku mboten hanya waktu salat tok, tapi waktu salat pas sesucine. Ya, misal kok sesucine iku dikira-kirakan 3 menit, salate 5 menit, ya kira-kira 8 menit. Nggih.
Paham nggih? Iku. Iki kagem mbak-mbak, terutama kagem mbak-mbak ya. Napa meneh wis masuk waktu salat kok durung salat dan mau antara pertama masuk waktu salat hingga ana haid iku mau ada cukup nggih salat iku mau, maka ya besok wajib qada. Lah sing diqada cuman salat iku tok nggih. Misal zuhur jam 1 sampean koyo ngono iku mau, ya sing diqada cuman zuhure tok. Paham mboten? Asare mboten usah. Nah, iku nek ketekanan haid sing ning awal ya. Engko nek pas mandeke engko beda meneh. Engko nanti ada penjelasannya. Nggih. Au zawalul mani'i utawa ilange perkara kang cegah. Waqat baqiyalan temen wis lan temen isih ya masih ada. Endi liyane dorang mudun? Farid. Endi? Ya minal waktu saking waktu qadru takbiratin sakadar takbirah. Ya takbir sak takbir niku, takbiratul ihram niku. Lazimat mongko wajib. Nggih, lazimat mongko wajib apa jenenge? Wajib apa salat sing sak waktu iku mau hu ing wong iku mau. Ya. Wa kadzalan kaya mengkono wajib iku ma apa perkara utawi perkara qablah kang sadurunge salatan wau in jumi'at lamun dikumpulaken dijamak apa salat mau ma'ha sertane salatan ya salatan sing isine. Wes intine ngeten, intine ya apabila iki mau ana wong haid terus badone ku berhentine nggih ya berhentine ning napa jenenge waktu salat ya. Contohnya kayak salat asar misalkan. Ya. Contohnya kayak salat asar. Lah salat asar wektune pokok isih cukupan kagem sak takbiratul ihram. Nggih. Maka ya wajib nglakoni salat waktu iku mau. Paham? Nah, iki kagem mbak-mbak ya wedha ya. Lah selain waktu salat niku wau salat niku ya salat sing sadurunge sing dijamak dengan itu. Misal kok mau asar ya, mandeke pas wayah asar, engko sampean sing mbok salate iku ya salat asar ambek salat napa? Zuhur. Nggih, paham ya? Kok misal mandeke waktu salat isya, nggih. Ya mandeke waktu salat isya, maka bagaimana? Sing dilakoni ya salat isya ambekan salat maghrib. Ya. Terus ngoten. Faslon utawi iki ku fasal suci yajibu wajib ala wali sobi ngatasé waline bocah cilik as-sobi bocah cilik lanang wasobiyati lan bocah cilik wedok al mumayyiz ini kang ya mumayyiz karone mumayyiz ku gampangan apa rada ndolor nggih iso bedakno iki utawa iso cewek dhewe nggih mumayyiz atau iso rada mandiri dhewe iku iku mumayyiz an ya'mura apa yen to wajib-wajib apa yen to merintah sapa wali yusobi wasobiyah huma ing asobi wasobiyah bis sholati kelawan salat wa yu'allima lan ngajari sapa wali huma ing asobi wasobiyah ahkamaha ing pira-pira hukume shalah ba'da sab'i sinina sabadane 7 tahun. Wayadribalan mukul sapa wali huma ing sobilan sobiyah ala tarkiha ing atase ninggalno salat ba'da asyri sinina sabadane 10 tahun. Kasaumen kaya poso atau kang mampu sapa sobilan sobiyah hu ing poso ya wis. Dadi ngeten, kapan kok sampean dadi waline sobi utawa sobiyah nggih
waline cah cilik lanang atau cah cilik wedok sing wis mumayyiz. Ngerti mumayyiz ya, mau sak jelasno mumayyiz niku sing wis rada ndolor, sing iso cewek dhewe, sing iso mangan dhewe, wis rada ndolor niku sadurunge balik niku. Lah niku wajib napa? Wajib memerintahkan salat. Wajib napa? Memerintahkan salat dan ngajari hukum-hukume salat, fardu-fardune salat, rukun-rukune salat, tata carane salat iku lho wajib iku. Ya wajib ngajarno. Lah iku kaya ngoten niku. Lah kapan wajibe kapan? Mulai merintahkan, mulai ngajarkan iku wajibe kapan? Nah, niku setelah umur 7 tahun. Sobi atau sobiah tadi itu setelah umur berapa? 7 tahun. Ya, iki mulai diajari ya, karena iki nak tak delok nggih, nak tak delok keluarga kok taat ngibadah nggih. Ya, orang tua kok taat ngibadah, terus taat ngatai, ya seneng ngatai anaknya untuk melakukan sholat. Kok anaknya tambah gede niki ya mulai disiplin sholat. Tapi nek keluarga niki wis mbuh-mbuhan. Ya, keluarga kok mbuh-mbuhan, anaknya dijuarke sholat ora sholat Allah wis dijuarke. Iki ya anaknya geden-gedene wis kuwarepe dhewe. Mbah sholat, mbah ora sholat wis. Jadi memang orang tua itu kudu kaya ngono kuwi, mulai sejak cilik ya, mulai sejak cilik. Nah sing wajibin iku mulai berapa? 7 tahun wis mulai ngatai, ngajari iki salat sing bener kaya ngene iki. Ayo salat ya. Jadi aja bosen-bosen ngatai anake salat iki ya. Nah, niku. Jadi mulai terbiasakan kawit cilik. Nek gak ngono ya wis gede-gede wis cilik ora tau salat, ora tau diajari salat, ora tau diatai salat, gedene rasa-rasa mesti. Ya. Karena untuk memunculkan kesadaran kayak gitu ndak gampang. Ya, kesadaran tanggung jawab salat nih minimal ngene minimal wong kok nak diatai kawit cilik niku minimal iku ono kesadaran bahwa salat iki wajib. Sehingga kok misal sampai jam 2:30 misalkan urung nglakoni salat iku iso ana ati granjel-granjel misal. Iki apa ya sing kurang ya? Oh iya aku durung salat. Nah, kesadaran kayak gini yang paling penting niki. Iki penting niki. Ya aja ninggalno salat tapi nyuwante. Orang lakoni salat tapi nyuwante iki ngeri nek kaya ngeten iki. Jadi tidak merasakan tanggung jawabnya salat. Padahal salat ini adalah kewajiban kita sebagai seorang muslim. Ya niki harus melakukan apa salat. Nggih, kudu sampean tanamno ning ati. Salat iki wajib. Salat iki wajib. Salat niki sebuah tanggung jawab sampean. Nggih. Kok misal sampean durung nglakoni ya kudu napa ngrasa iki piye iki ana sing kurang apa ya oh ternyata urung salat kudu ngono iku nggih paham nggih dadi iki wajib aja sampai ditinggalno aja sampai ditinggalke wa yadribahuma ala tarkiha ba'da asyri sinin lah nak wis 10 tahun dadi nak umur 7 tahun mulai umur 7 tahun niku nggih sifate nganjurke ayo yo memerintahkan ya, terus baru yo ngajari barang niku. Lah engko nek wis 10 tahun nggih 10 tahun kok sampai ninggal maka engko ngebuk. Ya harus ngebuk. Apa? Gebuk. Tapi ngebuk mboten gebuk sing sampai melukai tidak, yang ngebuk sebagai didikan, mboten ngebuk sebagai napa nggih ngelukai. Paham nggih? Jadi anak-anak niku nggih kadang iku memang perlu napa jenenge dengan mode ya didiknya dengan mode keras kok ngono kadang perlu memang ya. Nak dialusi tok ya ora kenal dengan mode keras ya besok repot ya. Urip ning donya niki ya kadang ono kerase kadang ono aluse nggih. Jadi ya kadang memang butuh ad-darb ini ya perintah Qur'an iki bareng ya dipukul tapi pukul sing mboten ndadekno luka nggih
Mboten pukulan yang sing sampai nggih berdarah, nggih berluka, ya bahkan sampai mematikan mboten. Niku kados ngoten nggih. Jadi wis 10 tahun kok gak nglakoni salat ya dipukul, nggih dipukul. Kasaumen atau kohu ya begitu pula kaya poso. Kaya ngene iki ya poso. Nah, jadi orang tua harus ngelingno. Ya misal kok durung balik ya, iku mulai dilatih. Iki nek wong-wong Jawa kene ndok biyen iku ayo poso beduk. Ya poso beduk. Janjane nek ning fikih ana poso beduk ta mboten? Mboten wonten poso beduk iki poso apa. Ya tapi iku untuk melatih. Untuk melatih anak kawit cilik misal sak Muhammad ya umur 6 tahun niku ayo latihan poso beduk. Janjane nek fikih enggak ada poso beduk nggih. Tapi ini untuk melatih. Karena nek misal kok wis balik terus bariku ujug-ujug langsung poso, ora tau poso sadurunge terus ija cilik langsung poso pol maghrib klenger tak kira insyaallah ngoten. Ya. Lah mulane ada napa ajaran ayo poso beduk atau poso asar. Ya sing gak ana poso sapi, bermangat bu sapi. Ya. Mboten. Ya. Niku gawe ngelatih anak. Jadi umur 7 tahun niku kedah napa sampun diajari salat, pun diajari poso. Umur 10 tahun kok ninggal salat, ninggal poso niki digebuk. Gebuk ghairu mubarrih, gebukan sing mboten nglukai. Wajibulan wajib alaihi ngatasé wali aidon ale meneh ta'limuhuma apa ngajari sobi-sobiyah ma ing perkara yajib kang wajib apa ma alaihi ma ing ngatasé sobi-sobiyah wa malan perkara yahrumu kang haram apa ma. Ya begitu pula wajib wali mau ya mbuh orang tua, mbuh sing dipasrahi niku wali iku. Ya, niku napa jenenge begitu pula wajib ngajarke sesuatu sing wajib bagi dia, sesuatu yang haram, apa wae sing wajib, apa wae sing haram. Iku kudu diajarno. Nek gak diajarno kawit dini ya mboten iku repot mangken gedene. Wajibulan wajib ala wulatil amri ing atase pemerintah, wulatul amri nggih pemerintah. Qatlu tarikis sholati apa mateni wong kang ninggal salat kasalan krana ninggale iku krana niku krana keset ya krana rasa-rasa illam yatub lamun ora tobat. Iki ndok biyen nggih. Nah kaya sakniki ya karena pemerintah yang napa model demokrasi dan ya, pemerintah republik kados ngeten iki radi susah meraktekkan iki. Tapi nek ndok mbiyen pemerintah Islam ya negara-negara Islam niku bisa mempraktekkan niki. Yaiku napa? Dadi pemerintah iku ngwajibno napa penduduk orang-orang muslim untuk sholat, itu wajib no. Kok ana wong ninggal sholat, nanti apa sih ini? Ana di istitabah saya. Ayo udang sholat, saya ra gelem. Dikai waktu, mbah pirang dinten, mbah telung dinten, mbah pinten. Kok isih ora sholat? Iki ora sholatnya gara-gara rasa-rasa ya, gara-gara keset, gara-gara rasa-rasa. Dia masih mewajibkan sholat. Dia masih menganggap sholat itu wajib, tapi dia tidak melakukan sholat. Ya, setelah minta untuk sholat, saya tetap ragilem sholat, terus akhirnya ada hukuman ya dibunuh. Wong sing ninggalno sholat niki hukumannya dibunuh. Ya dibunuh, dibunuh tapi sebagai ya hukuman ya had dan la kufran ya. Iku kados ngoten. Lah engko hukume dia tetap muslim. Ya. Tapi kak ana wong ya ninggalno salat gara-gara menghalalkan ninggalno salat. Berarti nganggep salat iki ora wajib, maka nanti hukumannya dibunuh, tapi dibunuh sebagai kufron karena dia sudah keluar dari
Islam, bukan sebagai hukuman niku had, bukan, akan tapi sebagai kekufuran ya. Dan itu pun sing menjalankan hukuman tadi ya, yang dadi algojo sing praktekno iku mau ya, sing menjalankan hukuman tadi itu ya membunuh orang-orang yang ninggalno salat adalah pemerintah, bukan perorangan ya, bukan apa perorangan. Jadi ojo mbok praktekno ngono koncone sampean gak salat langsung terus bariku ayo pateni iki. Oh, lagi geger engko. Mungkin ono paten-patenan. Lah kok mateni goro-goro ninggal salat. Oh, gak ya. Sing jalanke sinten? Pemerintah. Ya iku nek ono undang-undange ya. Nah kaya sakniki pemerintah sakniki gak ono undang-undang kaya ngono kuwi ya napa minimal kita ngingkari lah ning ati iki. Dadi ora iso praktekno niki. Kenapa kok sampai mungkin ana napa jenenge engkang ya berpendapat bahwa kok kira-kira sadis ngono ya hukum Islam ya. Gak salat terus bariku napa kok dipateni kaya ngono iku. Iku piye iku? Nah, jawabannya gampang, jawabannya ya kita urip ning bumine Gusti Allah, nggih mboten. Nah, urip ning bumine Gusti Allah. Ya Gusti Allah duwe aturan, nah, karena kita numpang urip ning bumine Gusti Allah, ya mau tidak mau harus ngikuti aturannya Gusti Allah. Iku terserah wis. Iku terserah pangeran. Padha karo sampean napa misal dolan ning ndi nggih kono ana peraturan-peraturan kaya ngene iki ya, peraturan-peraturan yang ana sing tegas, ana sing rada longgar. Iki sampean numpang ning kono. Ya mau tidak mau harus ikut aturane wong sing duwe omah iku mau. Ya. Nah iki kaya ngoten niku. Melok aturane Gusti Allah kaya ngoten nggih. Ya, justru wong sing mbangkang mbek aturane Gusti Allah niki ya sing napa sing mboten sae. Wa hukmuhu lan utawi hukume wong sing ninggalno salat iku mau ninggalno gara-gara napa mau gara-gara rasa-rasa mau mboten gara-gara membolehkan ninggalno salat ya muslimun iku muslim ya. Jadi tetap dihukumi muslim. Boten sampai kafir. Ya kecuali nek mau ninggalno salat gara-gara menghalalkan ninggalke salat iku maka hukumnya kafir orang itu. Wajibulan wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim amru ahlihi apa perintah keluargane. Iku bojone utawa mahram-mahrame niku biha kelawan salat wa qahruhum lan maksa keluargane wa ta'limuhum lan ngajari keluargane ku mau arkanaha ing pira-pira rukune salat wa syurutaha lan pira-pira syarate salat wa mubtilatiha lan pira-pira perkara kang batalaken salat wa kullu man qadara wa kulli ala kulli wa kulli man lan saben-saben wong qadara kang mampu sapa man alaihi ngatasé napa alaihi ngatasé iku alaihi ngatasé al-mazkur iku mau apa ya merintah utawa maksa utawa ngajaraken niku nggih min ghairihim saking saliyane kang disebutke wau ya contohnya kaya misal ngene disebutke kasulahe il muslimin wong saleh wong muslim misal kaya peraturan kaya ning pondok utawa apa dan lain-lain ya ning pengasuh pondok misal iki ngaten. Jadi wajib setiap muslim itu harus memerintahkan keluargane ya anake utawa bojone nggih utawa pokoke keluargane niku mau dan juga wajib memaksa mereka
dan juga wajib napa ngajari mereka rukun-rukune, syarat-syaratnya, terus hal-hal yang membatalkan sholat. Itu wajib niku hukumnya. Misal sampean besok dadi wong tua, niku anake sampean ya kudu sampean didik ya tentang kewajiban-kewajiban sholat. Ya selain didik ya maksa barang. Ya maksa barang. Iku nek iso maksa nggih, nek iso maksa. Nek ora wilayahe iku ya wis ya napa merintah tok gak sampai maksa. Nah iki wakul liman qadara alaihi min ghairihim iki contone nggih. Iku kaya misal ning pondok ya guru ning pondok utawa ya ustaz atau kiai ning pondok mau itu bisa memaksa seorang santri untuk melakukan sholat. Nah kok ngene iki harus hukumnya harus ya. Ya bahkan kok misal ana takziran yo ora apa-apa niku. Faslon utawi iki ku fasal suci. Wa min syurutis sholati. Nah iki besok berapa menit? Wes. Ganti kita setengah.